Ketabrak becak nek bojomu ndablek tatapno cagak. Malam terakhir jarine malam sayonara. Akon bahwa sayonara. Jika uji mata ayo masuk. Aku nek ngrasakno ceritan kaum poro atine kesel semangate rapo tenagane diporsir tenagane sampi loyo kajian gak menunjang bayaran gak terjangkau tenaga kontrak akeh sing mengeluh status gak jelas digawe tambel foto tenagane diperes dianggep koyok tenagane kebo nek wis gak dibutuhno dibuang koyok barang gak kanggo ayo tingkae menungso jaman sakniki koyok gabah diinteri saking abote wong tolek rejeki senajan dalan pintas tetep dilakoni saking abote dadi wong tuwa nuturi anak gak dirungono ibarat gabah sinawur wana artine mubadir tanpa ajak kembange terong gagange talas arane lompong duwe anak siji pancene rodok mokong saben dina dadi rasanane wong tapi uripku
saiki mencorong jare arek-arek aku dadi pemborong gak mulai telung dino aku sobo gedong enak-enak turu ndasku dikrikiti bencong cekap semanten dolor kidungan kula monggo pinarak ingkang sekejo Hei! Waduh. Olehmu gak sungkan nih. Sungkan mbek sapa, Bos? Kontak kandhani. Oke. Malam hari ini kan termasuk perdana rekod. Iya. Sing dipasrano karo Mas Koco. Oh. Meliput karya budaya. Apa maneh malam hari ini, Malam terakhir. malam terakhir Ya. ana tamu istimewa. Sapa, Bos? Bapak DRS Haji Afandi Oh. MM MM. iku sing termasuk bina pendidikan Kabupaten Mojokerto. Oh iya. Sekalian termasuk karo ibu. Oh, selamat malam Nah, Bapak Dr. Andes Haji Afandi Nah. bersama Ibu. Lah ya ngono. Sugeng dalu rapipun. Sugeng dalu. Nggih. Lah ya ngono wong ana sing mirsani kaya ngono. Kon gak sungkan ambek Mas Koco. Apa? Nek biyen anjene pernah ada, saiki gak ono. Pernah ada, saiki gak ono. Aku iki nek gak rok sing keluar ngono gak iso Bos. Mangkane won. Lagu iki gak perlu sing angel-angel. Oh. Lagu Jawa tapi sing ngetren. Kayak lagu ketuweken. Ono lagu ketuweken iki. Ana saiki ana lagu ketuweken. Iku duduk ketuweken goblok. Apa? Ketahuan. Ketahuan lak niru. Karya budaya aja niru ketuweken. Nek ketahuan ya apa sih? Sing ngene kalau Bos. Oh, kamu ketahuan. Niru. Lagu ketuweken. Isa kon. Lho ya apa rek karya budaya sembarang kalir iso. Oh iya oran ya. Oron. Kon musike aku sing nyanyi. Oh iya. Apa ngene? Diandel. Gitar iku gatek. Ya kaya biasa biyen lho, Won. Ya apa? Gitar terus teng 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 dicocokno suarane. Upamane gak cocok dikencengi. Bos, semana-mana Bos, mana Bos? Teng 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 teng. Lah sak muni ngono. Mergo dikencengi. Kan ngendoni. Kenceng. Kendo. Ceng. Do. Ceng. Do. Ceng. Do. Kaya wong gerogo. Oh, tidak dikencengi. Lagu ketuwen. Ketuaan. Umumna won. Oh iya. Nah, hadirin yang berbahaya, Wah, berbahaya. Berbahagia. oh, hadirin yang berbahagia, kami ucapkan selamat malam dan selamat datang kepada para pengunjung yang budiman. Bahwasanya pada malam ini Anda bisa berjingkrak ria dengan penyakit penyanyi baru, tidak ubahnya seperti M. Sodik dan Broden, tidak mau ketinggalan. Inilah Haji Muhammad Trobos. Welek. Wah, MC kok Siapa sih Bos? masih Trobos aja Trobos. Iku lak wong cekatun. Hel. Goblok. Hadirin, Lho apa sih Bos? abape. Wong enggak ini lho Bos. Enggak apa kok mang. Oh aku dhewe. Mang wis tak gebek lho, Wan. Karo mangan peting. Hadirin yang berbahagia, untuk selanjutnya Selanjutnya. nyakan Loh,
selanjutnya selanjutkan selanjutnya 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 lagu ketuaan yang akan dinyanyikan oleh Bambang Edi Boy Trubau. Edi Boy Trubau. Ayo apa dengan judul ketuaan. Jreng kontan. Ala pada kontan barang. Jreng lak kontan ya, jreng kontan. Sing nadae sakmene Bos. Oke. 1 2 3 plek. Loh, kok triplek sih, Bos? Bahasa Inggris. 1 2 3 4. Ombon. 1 2 3 4. Ayo. Langsung. Wiwit biyen aku wis kandha, aku emo dadi bojomu. Bos. Nyanyi kok digetake. Lu kamu kok enak ngono lho, Bos. Masih ana ya. Kok enak kok kena belali. Penyanyi kok digetake aja kere-kere. Tadi ada. Getak ya. Teng, ayo langsung. Wiwit biyen aku wis kandha, aku emo dadi bojomu. Amarga umurmu umurku wis kadek 57. Nek aku mbok peksa atiku nelongso kaya-kaya tambah soro. Oh kon ketuweken. Bos, hei. Hei, Bos. Ayo. Apa getak yae? Kok mutungan ngono sih, Rek? Gak mutungan menyanyi digetaki. Kono aja jarak perkara lho, Won. Apa jarak? Aku kok kono mang wis kate gegeran ambek arek-arek. Apa? Lho kon tak kandhani. Iya. Tanggal 8 iki lah hari Idul Adha. Idul Adha. Ayo Idul Adha. Adha. Idul Kurban iku lho, Won. Oh iya. Akeh arek nom-nongan mulai nang kampung. Oh iya, Bos nyane, Bos. Lho ngono iku, Won. Bareng nang gone kene mang kate budal nang Mojosari. Oh. Wih, jenenge arek nom-noman, Won. Apa, Bos? Kebut-kebutan, Won. Wah, anjen kesuk mengendalikan emosinya, Bos. Atik dalane saiki konro dhewe Mojokerto Sidoarjo lak wis anyar-anyar to sik. Enak-enak embong. Dalane enak-enak nembong. Iya. Kaya-kaya gak ngereken apa jenenge polisi, Won. Lho alah, Bos. Arek sepeda motoran, Won, bareng Iya, aku. apa, Bos? Aku tenang ae aku. Iya. Aku bareng budal sepeda gawe sepeda mundur. Ya, pas sepeda mundur surapan aku nih. Iku lho. Sepeda motor. Lah sepeda motor. Untuk mundur, Lho, keliru. motor. Ya, gawe sepeda motor. Iya. Mlaku gena-gena ku, Won. Ya itu wek. Teko nggone kriyan, Won. Iya. Gena-gena disalip arek sepeda motoran. Wah. Bawanter, Won. Anjen arek enom, Bos. Atik sepeda motore tak delok gatik gawe nalpot bae. Lih. Gak ngono akrobat tak adik nalpot iku. Lah unene bantre. Pokok. Nalpot telo. Telo Gondoria kok. Gondoria. Oh, nang nalpot Gondoria iku. Lho sing cilik iku telo lak gedhe iku cilik.
Aku nalpot telo jenenge. Alah wis aja dipikir nemen-nemen ta, Pon. Bingung mikir pon. Nalpot Gondoryo iku, Pon. Ya wis Gondorjo. Heeh. Bohong. Ya sak karepmu ta, Pon. Sepeda motor bantruk nguweng, aku disalip nguweng. Aku ya meneng ae tak pikir aku wis tuwa. Ya iya, Bos. Bareng ngono arek ana ngarepku genah. Lho alah. Genah set, ya tak salip maneh sih wong aku mlaku 40 ae. Iya iya iya. Sret. Paling emosi dianggap aku ngejak balapan, Pon. Oh alah iya iya. Wah, arek nyalip teko kiwa maneh. Weng, pekecek. Merjon apa ketek-ketek iku rek. Mergo nalpot iku malu Gondoryo, Pon. Ya, Gondorjo. Wis arek iki lho karepe njaluk balapan ta ya apa? Terus ya apa, Bos? Lah eling-eling awak dhewe wong atas tak delok sepeda motor apik sepeda motorku ae. Iya. Metu trubuse, Won. Jare wong wis tuwek nglakoni kesabaran. Lho ya sabar, tapi wong kaya ngono galu-galan ngarepe ya nek gak nobrok wong. Oh iya bener Bos bener. Awak dhewe lah jagane gilane iki. Tak salip pisan sepeda motorku tak gas. Weng, tak salip ya wah. Kesalip dekne nututi aku. Wah, gak nututi, Won. Tak dengki tak delok teko sepion ngene, Won. Terdometere mlaku 103. Bos. Kok cek cupare Bos speedometer iku, Bos. Apa? Ini 110, 120, 120, apa 103 iku? Lho wong aku sing ndelok lho. Masih ya gak ngono, Bos, speedometer 103. Lho anjene 100 wong aku sing ndelok kon kok ngotot sih, Won. Ya ya. Tak delok 103, tak bawanterno kono kate nyalip tak bareng weng. Tak delok teko sepione arek sampak ngejer-ngejer ngung. Wis jenenge sepeda motor saking bantere. Apa, Bos? Ban mburi kepengin nyalip sing ngarepe gak iso, Won. Balen ono kon jeplak iku mang. Lho lah iya, Won. Saking bantere. Saking bantere arek ngejer-ngejer ban mburi kepengin nyalip sing ngarepe gak iso. Ya kedien gak iso nyalip, Bos. Lah nyalip Pak tempuk remek ngene sepeda iku. Lho lah ya saking bantere wong aku sing ndelok kon kok sing ngotot sih, Won. Ya tapi gak iso nek sing ngene iki lho, gak iso ngene terus. Lho lah ya gak iso. Bareng batu gak iso kon tikungan dalan anyar iki ya. Oh, kono mangan. Ah, sing kate mlebu nang mari Prambon lho. Oh iya iya iya. Mari Pakerin. Ya wates. Lah iku lho ono perbatasan tengah-tengah ono palangan ngono. Ah, trotoar iku. Arek menggok serwet kate ngene tak potong. Cuwet. Wah, kon Areke nampek trotoar. Cuwet. Bayuwok. Cek mur-mur. Tak delok teko spion. Wah, babong kaya wis kon rasane aku. Lho, lah kok elek ngono, Bos kon. Lho ya gak ngono saking jengkele wong atase dalan ngene kok ugal-ugalan. Gak nurut marka jalan. Tak delok nguweng iku lak terus menggok ngebok ngene awon. Aku gak ero won. Tak buantro kok ndelok sepian nguweng. Asem tak tobruk. Wite asem kok barawak. Ajur sepedamu, Bos kon, Bos. Jare sapa wong saiki jek woto kok ajur. Awakmu beset kabeh kon, Bos. Wong jek woto kok beset ya, Won. Nobrok wite asem kok. Lah cek saktine kon. Ya gak sakti ngono. Lah kok kono bro asem to, kamu gak apa-apa sepedamu gak apa-apa. Ala asem mbok pinggir cuwi liame lho, Won. Wite asem. Tapi Won, Iku gak nubruk asem, nubruk cukule asem ngono lho. lha tapi wit kaya Won. Kok sing nobrok aku kok sing ngotot kon. Tak tobrok dawek. Meneng ae aku syukur matek ya wis. Mbok wite mbok matek mbok gak menisuk tak deloke Won. Kok cukule asem gak matek pandak kon iku. Lah ngono kan. Jare wite. Kon kok sing ngotot kon. Sing ngotot iku ono asline. Lah apa melok ae iki gak iso melok. Aku angger liwon kumpul terubus. Rebeken usime wong turu gak iso turu. Lah iku kancamu omongane gak kayo iki. Kon yo ngladeni. Gak takani apa kumpul. Kon niku wong beneh kumpul wong gak beneh melok bento kon. Apa iya ta, Dut? Lho ndelok turunane wong kon turunane wong bener. Iki turunane wong koclok kirene. Lah apa iya ta? Kayae mulih nang balong pakat terus dinono to ae barang. Ya tenan to. Piye to? Kon niku yo ngono. Aku iki sepaneng-sepaneng nyeneni terubus kon malah nganggo totohan kon niku. Ya iku asline. Wis, mulai saiki aja pisan-pisan kumpul hari iki. Tambah goblok kon. Ya temen aku, Pak. Ya pisan iki kumpul terus. Lah kon kumpule lah aku gak getun. Tambah bancaan aku. Ya Lambemu. Sing tolak-tolak gak ono kancane kon. Kon Kate kanca sapa kon? Gak kurang. Sapa? Ah, lah iku kanca-kanca. Kanca sapa gendeng-gendeng iki kon? sing tak karepno kon niku nek ngomongi sing sopan santun. Dirungokno wong. Kurang sopan apa aku? Banter nglani suarane. Ngancane suaraku ngene kok banter. Rungokno nek diomongi aja memel ae.
duwe cangkem kok galek mepet. Roh aku. Roh dhewe. Lambe tipis. Lambe kandel lambene sumur. Roh aku. Angger dikandani lo mesti ngengkel terus. Ya wong kancane meneh ondo. Dhewe kan roh dhewe ya. Kone tak kandhani, kancane tak kan lak mingkem gak kaya kon ngeyel terus kok anggap aku dulurmu ta. Ala apa dulur kuwi tentara tok. Kok anggap adikmu aku. Apa adekku tambah dek mahasiswa? Kok anggap bapakmu aku. Bapakku wis mati. Roh aku. Kok anggap apa aku. Ah wedhusku. Loh, kurang ajar. Anake wong edan. Oh, kurang ajar kon. Mulane sing lanang bento sing wedok melok koclok. Kok iso sedut? Aja pisan-pisan medhayo nang omahe Trubus kon. Gak sopan sing wedok. Kok iso lho? Gilane kon ngelono bojone kancane gandul sopan. Ya ada bojoku timbangane bojomu. Apa ya ayo bojoku, Ndis. Ayo apa pengen aku nang omahmu. Tak delok bojone ala gawe kelambian kuwi kon. Kaos sing cekak lho. Lho kemajuan. Modele kaya arek ABG. Kemajuan, Dis. Gawe sepan cekak ngene. Kemajuan. Alah, ndi lu ngene karepe ketok gegere aku cek merangsang. Ketok putih. Tak delok tak pikir putih. Baru nek kadas. Loh, lah ini kan. Cek aja ujung. Kan jero bokong putih kan wis merangsang. Ya gak maedo wong delok bojomu gak memper. Won kon tak kandhani. Iya. Jenenge iso nukono bojo ali-ali setengah gram, Won. Apa? Wis sing wedok kate budal yasinan. Kemenyeke ali-ali didudul tanggane. Ya Tun, budal yasinan. Ayo Tun bareng karo aku. Ya jeng bareng karo aku ayo. Tak delok ketok rentep kon. Tapi nak emas. Rentep Ali-ali ya. prosoku tah mas. Bae. Caplak rentep. Apa-apa nyetak kongkon ngingu. Mamulo aja dolan nang omahe Trubus. Aku izin Apa aduh. pinginane ape budal pengajian menggo. Iya. Balik won aku. Dalah apa sih? Terus sing wedok ngemiki anake, nek ngarepe lawang begogok kate gak kelamben. Apa sih wong anake kok gak oleh? Tapi gak sopan, Mas. Gak sopan apa? Magrib kongkon kelamben, wis gak kelamben kotangan tok, kotange bolote 2 meter. Berarti kon salah dudu. Aku keliru. Dudu bojoku. Bojomu? Lapa wong bojoku gak tau kutangan? Loh. Apa sih? Anjane bojo gak tau kutangan kok. Bojo gak le kotangan. Tukano apa wong gak amot? Tukono sing nomor 28 gede. Aja tak tidak 8 tak tukono nomor 80 lho gak amot. Sapiro? Lah iku nek ngemiki anake ya apa? Nek ngemi ya gak kaya wong-wong ngono. Eh. Nek wawa nek ngemi lah digendong arep ngene ya. Tahu ngemi anake digendong ngene. Anake ana kene sirahe. Susune ana nisore kene. Kebabasan. Kebablasan. Ya apa, Bu? Nek nyusoni gak ngono. Ya apa? Anak digendong mburi. Nah, plek. Iki dikipatno nang mburi. Plok. Anake nyusu. Padahal sarung iki dikipat nang mburi kon. Kowe cocok pengen bojone kanca. Gak. Pokoknya ya penting pokoknya bojomu praktis, seorang istrinya seorang pelawak. Kongkon pakan sing praktis, wayahe magrib, wayahe salat, kongkon salat. Sing wis ya wis, sing durung ayo padha diati-ati. Oh iya. Saiki ayo mikir kanca. Apa? Nek aku mikir awakmu dhewe gak pantes, mikir liwon tok gak pantes. Ayo mikir togel. Lah apa tak dipikir? Ya apa gak krungu takon niku? Apa? Dirasani tanggane ngalor ngidul. Dalah apa sih dirasani iku? Perkara anake iki lho. Masalah anake kuwi. Iya, Kebacut anyane. krungu tak kan? Aku dhewe ngrungono omonge tangga-tangga melok jengkel. Kok iso? Wong anake togel ku ya. Dilamar wong alor ngedul gak diterima. Iya. Jare ngene, "Moh, pokoke aku gelem dirabekno tapi nek diolehno Gatot Kaca." Lho, ya, Mon. Jare ngono. Tenan iki. Tumon akon ngono. Ponak aku lho. Palek aku lamarno anake togel. Eling-eling aku akrab mbek togel. Iya. Tak lamarno wong ponakan ganti bapak aku bapake. Iya. Lah kok semono malah togel muni ngene. Ya apa? Mentolo muni karo aku. Ya apa? Dut, anakku gak bakal tak kawinno nek gak entuk Gatot Kaca. Mosok muni ngono. Togel muni ngono. Terus apa ono arek dirabi Gatot Kaca iku lho? Saiki ngene. Kon tak kandhane pungpung bardan Apa? durung mara nang gone. Oh, Lah apa? Bardan lak tau rono ah. Iya. Kongkon jaga kono. oh ngono ya. Lah terus sing makruf
kongkon jaga kono. Awak dhewe ayo mbuktekno. Lah, dibuktekno. Iya. Ya apa carane? Saiki susulen bardan. Oh iya. Susulen bardan. Bardan. Kongkon lah. Kongkon jaga kulone omahe. Lakon. Bos, awak dhewe bos. Ayo sing penting ayo mbuktekno kebenarannya togel karepe ya apa ngono lho. Kon sing ngandani slamet, Iya. aku sing ngandani supali. Ngono ta? Pisah-pisahan. Kembang sentul. Kon ngalor, Aku ngidul. Ayo. Anjane percaya. Biyen dadi anak saiki dadi bapak. Nek wis dadi bapak tegese dadi wong tuwa. Nek dadi wong tuwa kudu iso dadi tuwa. Nyatane anak montah bapak kudu iso kepradak. Aku iki duwe anak sitok. Adik wayu rupane. Mbokne lunga nang Jakarta ya gak mulih-mulih. Lah tapi susahe anakku iki njaluk tapi sing dijaluk iku macem-macem. Ah mestine arek wedok iku nek njaluk rok sing apik ta. Njaluk sepeda motor meong. Gak sing dijaluk kepengin duwe bojo tapi bojone iku mang kudu Raden Gatotkaca. Ayo repot kaya aku. Monggo gak tak turuti, mesti porek. Monggo porek wong anak mok situk. Nek kapan mati tak golek. Sopo abane? Gak ngono. Apa iki sing diarani omahe Wak Togel? Lah, gak kleru. Yo aku jenenge Wak Togel, Nak. Nek ngomong hati-hati, dumocok sampai muncrat. Iki gak muncrat, dame jebol, Nak. Kon kok ngrojok tanpa larapan jenengmu sapa? Aku sing kenek diarani Raden Gatut Beling. Kleru. Gatotkaca. Yen kaca pecah saiki dadi beling. Gatotkaca mrotoli. Lah terus Gatotkaca teko endi kon? Aku teko Lumpur Lapindo. Lah dalah. Gatotkaca ngono teko Pringgondani. Pringgondani ketendang banjir gak kerasan. Pindah nang porong, saiki porong kena lumpur. Gak ngono kan iki Gatotkaca kakan utang tah kok pindah. Wis gak karu-karuan uripku. Gatotkaca Ana apa? teko tanpa tak timbali, kono ana parigawe apa? Nuruti kekarepane anakmu, jare kepingin dirabi wong ganteng. Sing kaya aku Raden Gatotkaca. Bapak Morot, Mara tuwa. saiki cara singkatan kesuwen Morot tuwa tak celuk Morot.
Oh, Raden Gatut. Ojo Gatut, Sapa? Gatut Kaca. Saiki zaman wis maju dadi tak singkat Gatut. Gatut Kaca, aku percaya rupamu ganteng. Iya. Anakku mesti seneng, tapi sayang. Apa kok? Ndelok kulukmu, ndelok badongmu kok kaya kerdus. Iki ta. Iya, Ketoke kaya kerdus, tapi tapi pancene kerdus. kerdus. Loh. Loh, kok nyala wedi? Ana apa? Gatut Kaca kok gayar lonceng. Iki Gatut Kaca zaman saiki zaman kemajuan. Kok gak gawe sepatu slop pisan? Nek wis wayahe rendeng udan-udanan. Oh, Bapak Morot ojo kuwatir nek kapane duwe mantu aku. iya. Kon kepingin tak pendem nang endi? Kon iku ngalep atiku ta. Gak sida dadi mantuku tak pecel kaya terong nggonku. Wong mantu katene ngalup atine Sing mantu. tak karepno tak pendem donya bondo. Oh, pendem donya bondo. Gatut Kaca. Senajan dikaya ngopo, gak tak pedhono aku. Anakku mesti seneng nek kon sing lamar. Ngono. Iya. Areo dalem sak utara ya. Oh, iya. Lereno. Apa arek iku? Areku lereno. Oh, leren. Iku basane Pranata lah areo. Kit mang wis leren. Oh. Aku tak ancik-ancik. Oh iya. Oh, dhuwur. Anca-anca. Oh, bayar. Ancik lho. Ancik nek waduh cuklek temen kok rasane. Loh. Sapa maneh? Iki sapa maneh bakul rosokan? Loh, sapa kon? Aku mang dadi apa? Kon iki lho sapa? Sapa kon? Aku Sapa? seorang Wong ditakoni kok tambah. aku Raden Gatut Kaca. Gatut Kaca. Lah Gatut Kaca mestine lak bagus rupamu. Lah tapi lah kok brengose kualik. Nek nyelodok nang ngarep. Keliru. Alah. Engko sik Wong Gatut Kaca ya dadak brengos. Hei. Oh brengose kok dadak apa dereng. tolong benakno. Oh, ngawur ae brengos ku ngene lho kok iso. Lho. Nah, tiga ngene. Sing apik. Ya apa? Ya iki dilebokno. Aduh. Apa? Aduh. Iku wae dong. Kayak gak dijerongkokno temen. Aduh. Dinten iki mangko gak ditotokno. Wis gawen. Lah. Nek kaya ngene iki awakmu persis kaya pil kita. Gatut Kaca. Raden Gatut Kaca. Lah kon nek wis ngaku Raden Gatut Kaca, kasatriyanmu nang ndi? Aku Gatut Kaca teko nggone Janti. Janti. Gatut Kaca ngono pringgondani. Piye ana pringgondane gak kerasan nang Janti. Ana Janti diuber-uber Satpol PP. Oh, katene di Cako. Geropyoan. Gak duwe KTP we. Aku nang TPI. TPI ya apa ya? TPI ku tangkis Moro Indah kono lho goblok. Gatut Kaca. Ana kono keterak banjir. Terus? Idek lumpur lapisan. Heh. Lapindo. Lapindo nek wis ping loro iki jek pisan goblok. Masih ping pisan ping telu ya tetep lapindo. Gatut Kaca. Apa? Sejolan karepmu teko omahku kate ana gaene apa?
Aku kepingin ngerawe anakmu. Lah apa aku mbok rawe? Iku lho. Gara keroken. Iku lho apa jenenge? Nglamar. Nglamar. Kok banteri rek nek ngomong. Ngelamar anakmu. Gatotkaca. Oleh tak lamar, gak oleh ya tak lamar. Nek ancene mbok trimo aja kuwatir anakmu. Lah iki. Njaluk apa ae wong aku ya gak duwe apa-apa. Lah Gatotkaca kamarat. Gatotkaca. Apa? Bagus rupamu, pideksa potonganmu. Nanging apa? busanamu pakaianmu kok kaya adayakoan. Sawangane ngono tapi duduk. Iki mono ganok cape masalah longkepe suwene wong iki. Gatotkaca. Arek iki kon nek kreketen kon dhewe sing tak gandrung. Gatotkaca. Arek dalem sautara. Awakmu mesti ditampa karo anakku nek pancen awakmu Gatotkaca. Ya apa? Lereno dhisik. Yo, tak leren. Sopo maning? Gedemu cilik dhuwurmu ndek. Sapa aku? Kualik sing takon iki aku. Segomu ndok lambe wae kemprok rek. Katut. Tapi wis ilang. Pawongan. Apa? Sapa jeneng? Aku Sahrul Gunawan. Sahrul Gunawan iku bintang film sing ganteng. Potonganmu kaya blekok moncrot ngono. Lah iya. Jenengmu sapa? Aku Dracula. Dracula? Apa nyocop gulumu? Oh, lah apa karo Dracula? Jare jenengmu sapa? Aku. Terserah. Lho kok terserah jenengmu mentah mau tatung sakarepmu. Sakarepmu? Iya. Tujuanmu rene? Mbok. Lapor rene. Lah kon nang lapor rene aku. Sadurunge ayo ngomong ngono. Kon rene lapor. Aku dikongkon arek-arek ngarepno anake Togel. Ya aku ya melok. Melok apa? Iki tunggale iki. Oh, kon kate melok nglamar. Iya. Omahmu ndi? Kan duwe omah blas. Lah iya. Wong ngarep omah anake wong ku kudu duwe bondo, duwe donya. Lah kon gak duwe apa-apa kate mbok jak mbambung turu pasar. Omahku ngerame. Oh, ngerame. Tapi pindah. Saiki nang ndi? Nduk ketok. Gak ngono kan iku lho gak duwe surat ta ya apa? Gak duwe surat ta? Terus nek petok saiki tak balik kok gak ono nang. Dodol iku apa aku? Bakso kepala sapi. Dewe. Aku iku lho awakmu. Oh iya. Abang-abang Kendara londo. Ngetan iki kuburan mayit. Kon iki lak paribasan kon iku iso. Aku ngelamar tunggal iki. Oh, awakmu ngelamar anakku. Iya. Kamangka anakku mok situk. Gak urus. Sing nglamar kabeh telu. Didu. Iya. Saiki ngene. Gatotkaca sakloron. Oh, sik. Apa? Kon trimo temen tagaku. Iki sapa iki? Aku Gatotkaca sing gandrung kabirangmu. Lah iku sapa iku? Gatotkaca. Ya wis aku melok, aku ya Gatotkaca. Melok Gatotkaca. Gatotkaca. Tapi iki Gatotkaca sing matane loro.
Oh, gak layak kok ndeledek ngene. Gatotkaca berengen. Gatotkaca balung. Ana apa? Wi suaraku ngebas ya, Rek. Gatotkaca anak iki mok situk. Kamangka sing nglamar telu. Mosok ana tinane anak situk kate dilamar wong telu. Pon pake abang iku kang dadi asmane. balung pakel kok kudu nang andani lumut. Iki bang balung pakel tak andani lumut. Iki lek paling andi-andi lumut iki. Iya kok padha. Gatotkaca. Yo, Gatotkaca. Yo. Balane men wis. Kok balung pakel kok sibu-sibu. Anake batan mudun. Kajan kaya wong iki bakale matu. Eduk. Ya, Bang. Lah, carane omong wis cilik kon kudu gelem tak perkosa. Nah, Ayo. Gatotkaca karo Gatotkaca kabeh. Anakmu ndi kowe rene? Gampang. Sadurunge tak pethukno anakku, wong anakku mok situk. Tak Iya. du. Oh. Kanggo nodi sapa sing asli Gatotkaca. Oke, itu apa katene? Tak du gelut. Aja kuwatir. Tak tukono nang gone pasar. Tak tukono 1 kilo. Apa? Welut. Welut dadane. Perang-perang. Oh, kerang. Perang. Merang, njaluk merang. Oh, merang. Dan nyaput rupamu ngono. Perang-perang, gelut-gelut, tukaran. Ayo. Sebab garuk tinane nek kapan Gatotkaca iku kabeh telu. Iya wis didu. Perang. Aku didu mbek wong iki. Du. Aku didu mbek wong iki. Iya. Kon wani karo aku? Aku wani. Ah. Kon wani karo aku? Apamu sing tak wedeni? Wah, aku gak wani. Berarti kon gak sido lamar. Ngene lho, Rek. Ya apa iki ya apa? Salah situk ngono lho. Heh? Salah situk ngono lho. Ya wis aku ae aku semenang. Ayo kon wani piro? Ya sak duwene ngono lho pira kok. Rek. Ah, wong jopo gak oleh melok-melok. Oleh melok-melok. Ya apa kira-kira? Gelut. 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 Kudu gelut. Entak dung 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 dung. Jabut ngono ne. Gak oleh jabut. Wong Jopo gak oleh melok-melok. Selamat. Strobos. Nggih. Supali. Alek. Ayo. Alek Supali.
Lah kon lapo nggih pongkel gawe sing kok iki. Mbok lah melok arek-arek mang apa? Aku yang melok katut iki lho. Wah. Awak dhewe jaluk tulung arek-arek. Lapo? Mergo awakmu jarene gak masuk akal. Mosok ana anak kok ape njaluk dirabi wayang. Ngene lho Rek. Apa sebabe anakku kok sampe njaluk dirabi Gatotkaca? Waktu iku lak tajak nonton wayang wong. Ya. Lah, wayang wong pas lakone Gatotkaca Krama. Sing dadi Gatotkaca iku rupane ganteng, atik gagah pideksa. Lah anakku ganteng seneng Bimbang. Bimbang. Lah ngono iku. Mangkane dadi wong kok aja kebimbangan. Kebimbang oleh ae tapi aja ngawur. Kebimbang Gatotkaca. Njaluk dirabi sing umum. Lah, Ya gak ana critane wayang kok rabi karo menungsa. Kecuali wayang wong. Ya. anakku tak tuturani li, aku dhewe dadi wong tuane mboke ya gak eno. Deloken tanggamu sakmene kae ndewelok kabeh. Apa? Iki ana ketekan bola-bola sing teko ndi iki? Tekan dinas Teko dinas. termasuk Ana panjenengane Bapak Dr. Randes Haji Afandi MM, Kepala Dinas Pendidikan Kabupaten Mojokerto beserta Ibu. lah Bengi iki menghadiri kanca-kanca termasuk awakmu, aku Trubus Slamet sing tergabung nduk kesenian ludruk karya budaya. Pentas nduk kene awake dhewe iki waktune terbatas. Gak iso suwe-suwe mergo menurut kebutuhan. Awake dhewe izin kepolisian dibatasi mek 3 tahun. kok mau 3 tahun gak titik. Termasuk 3 dina, petang dina saiki terakhir. 3 dina, petang dina terakhir. Intingane Cak, jula-juli kombinasi. Aku tak nata iki kanggo persiapane bolo iki. Bedhog dikotetan wenang lali-lali jatan bisa lali. Ayo padha kanca kabeh bangun negeri. Kita uripno alam donya yuk sing sabar lawan rimo. Tukaran padu kebat sing kirana, sing penting ayo ningkatno pembangunan kita. Zaman wis maju, tukar padu gak perlu, sing penting ayo kabeh padha bersatu. Ana kodhok totolan Pak Minik petindang sing mikul alate pamaan. Penotati wong wedok yu kudu sing kemis sebab wong lanang sing nyambut gawe. Iwak kotok mati ketodok nek iwak lele mati dele hae. Dadi wong lanang aja suka mbojok mundak-mundak, gak ono ajine.
budaya keseniane sing penting padha yuk bersatu ningkatno pembangunan Indonesia maju. Ana kurang luwih nyuwun pangapunten. Donga dinonga kabeh muga-muga padha slamet. Aja kuwatir sing seneng ludruk ayo tetep padha nglestarekno kesenian ludruk. Ludruk adalah salah satu seni Jawa Timur. Sing dileluri karo kanca-kanca seniman uga kabeh karo para penggemar ludruk. Uga dinas instansi terkait. Muga-muga keberadaan ludruk Jawa Timur tetap lestari lan widodo. Nyuwun iji pangestu dengan harapan semoga karya budaya tetap jaya.